Bumbunya apa ya, Mak? Bumbunya bawang, tumbar, merica sedikit. Terus Oke. Iki arep dimasak-masak nek mbahon ya, Mak ya. pak. Iki cepat-cepat. Dadi kono-kono gerek oseng-oseng terus karo makan-makan. Wangi ya, Mak ya. Sampai luwembut ini iki teman-teman. Iki ya. Halus digoreng nggak pecah. Oh, lah halus niki nggak pecah. Oke. Iki mau pirang kilo, Mak? Ora ditimbang. Enak ndok ra, Mak? Mak kita plake wayah ganti lho, Mak. Sampeyan Mak nang entak tuku. Krep. Ini persiapan arep ngonten, arep masak-masak ya. Iki golek banyu tinggi isa-isa. Dadi nek ini mbok nang kono, dalem nggih. Iki karo Bintang, karo Mak Ros, Mak. Ya, golek kunci ra temu lho. Golek kunci ra temu. Nanti lho Mak Bapak lek nyeneh ya. Tak telepon aja sana. Margane godhongan dhuwur kuwi. Oleh sumur iki rada reget mergo keceblokan kuwi godhong-godhong kon dhuwur. Banyune gawe isa-isa. Lek tinggal masak ki nggawa banyu kang omah. Cuma ros. So, pirang nggih masak nek pirang sasi, Mak? 3 sasi apa nek? Kayak ugung bodo. Kayak ugung poso. Nanti wis suwi. Iki bocah iki ngantuk apa rasa-rasa iki? Isa-isa. Soalnya suwi ra digawe ngene. Jenengan iki wau pados gasen mboten, Pek? Mboten. Ngantuk. Mau dalu masal jam pinten? Jam subuh. Biasane kan ya mboten pun pados gasen. Nggih. Oh, ngantuk pol sering padet. Sawi mboten didamel lho, Pek. Nggih. Dangu mboten masak-masak ten mriki. Dadese dua budak. Apa, Mak? Sos. Kok kene enek saus? Motor hari iki do wure ram. Enak niku malahan. Arep masak ayam, ki ayamnya sik dibacoki ya. Ki ayam iki ayam kampung. Ki sing bacoki jenenge Mas Hari. Iso nek bacoki. Pinter lah. Tapi ladine kurang landep ya. Enggak kurang ya.
Gablok pol. Ungkalan seher. Dari kecil. Walah, masih tak Mas ya? Dan iki. Walah. Mak Ros kae nganu beras mususi. Kamu ki jane wis dipususi nang omah. Ketika kene dipususi lah. Nganu mak berase pasar tok Berase iki panenan dhewe sing gabah panenan ndek nginane. Tapi kok pasir tok. Waras. Damel napa karet? Jangan cedek gini. Oh, lek kula damel marang ini kalau bek marang. Nggih. Ngantuk enggak poe nak ya. Iya ngantuk ki gak penak cuci muka kalau sik nang. Nang cuci muka. Ki mak Ros mususi Orang di kondok barang. ya. Lha ning kono nek endek to, Mak? Mesin remi. Oh, lah sing kremi to. Dipitike iki nang kene lek angkrem, biasane telur iki tinggal lawo. Iki tibake langsung diangkremi. Lek diangkremi iki enggak kena digoreng. Nek anake Iki makku sik pusus-pusus. angin yang ngidul pindah. Goblok cedek gini. Pinter no ya nang omah. Cedek gini dulu mabuk. Boleh tak cedek gini. Ndamel klaras no, Bek. Enggak anak mah. Berarti hilang. Salah sami anu. Blarak ilang jasa. Har. Iya nek empan murut, Mak. Di montore kepanasan. Awakne sik dulu, Ar. Ndamel marang biasanya langsung kenging lho, Bek. Pon. Oh, wis kena no, Har. Pon murah, Bek. Iki sentukan gawe reket iki, Bece. Iki gawe reket apa bantu-bantu iki?
Le bantu-bantu apa gerek. Tapi bocah rodok rembes. Mergane nyapa nggak gelem mandi ki mau ya. Hati-hati nak, hati-hati. Dosa lho le. Tiba lho makmu harapan. Keserimpet suket. Gadane mriki. Menten napa-napa. Engko main bakar-bakar enggak, Har? Yang itu enggak. Buleng, Bek. Lah dhuwur resepane blarak. Wah, nganu. Hari mau wae blarak lo, Har. Nah, biasane nang luwung nek gelis sing mbaya. Nggih. Ki nggak ngerti kayak apa, lek kae nggak par ngono kuwi nak. Kayak hari ngresik kono kok gawe makan-makan. Lek nek kono kan rada iyup ya Har ya. Sampai sore kono iyup. Ayo kita mau di panas air. Panas air. Aja gereket ana le. Jangan itu. Endi lagi mah? Tadi sama Dona kan dilempar. Wow, kayak kebakaran. Pulang. PTL langsung tangi loh. Panasan kirap. Salam. Panasan. Anu godhong kuwi nggih kang enggak. Godhong gedang ya. Nggih. Godhong gedang nggih ora oleh no. Iki resik. Paneli. Bulan. Putih suket ben rodok padang. Napa? Kanging. Ki mau nggak golek gaser? Ngantuk. Kekeselan. Mak meneng omah duwe panopan ya? Mboten. Wedhus lo nggak duwe? Toples apa, Mak? Ya Allah. Kita harus resek kene kok kena gimana, Mak. Tapi ora lamake apa ya, Mak? Bener kae nek endi kae?
Semilir. Cukup nggak mak semono mak? Mak Ros Arab ngetem, jenenge ngetem iki ngene iki ya teman-teman. Jadi beras iki paring air ditem. Ki nasine iki dadine enak pulen ngono ya mak. Kayak nggak gampang mambu. Ingat ya Lek, sampean yo ketep yo. Sampeyan yo ngetem belek teng griya. Nggih. Lek ngopeni wong akeh biasane adang ya mak. Iki Mak Ros lagi nganu macaki apa mak iki jenenge? Bulet. Bergedel ya, dipacaki ini dadi cantik bunder ya mak ya. Ambune wis enak lho iki. Gurih ngono ya mak ambune mak. Sip. Ini cantik. Atuk rene mak. Beh, latang kowe kemlupuk Lek. Hati-hati lho, Har, kok ana ulo, Har. Karang yoso ora digawe wedi. Ki karo beres-beres, karo resik-resik, karo masak. Nek sing cilik ke tukang ruso hale. Tadi sampean to le. Bawae sampean to nggih risor kono. Nang kono Lek ngumbah Lek kono kene maru. Anak dibere, hah? Dibere enggak duwe. Niku ndamel rantang niku, Bek. Nggih. Iki masak-masak ngono ya, teman-teman. Ceritane masak-masak dhewe ya dimak-makem dhewe kingko. Jadi dicuci ayamnya. Padang mak basan kono de nganu rada isis ya yoan. Pesenane dicari nggih. Dalam? Pesenane. Nggih. Bukan Lek. Nonton apa-apa dibuang. Aja panasan le. Tang. Aja panasan le. Sandalnya kuning kayak kembang kali. Tak uyo. Mak kuwi lek kon masak demen. Terus enak. Jadi pira ya mak engko? Gede-gede to mak. Apa ya Lek ya? Ini ada ketenane. Kemang ompreng apa? Anu sing mau disah-isah ke mau. Aku mau iki lho Lek. Ya. Bantu tak. Wis entuk 1, 2, 3, 4, mak. Wis entuk 7. Iki kok ketoke 20 dadi ra, mak? Punjul. Mak jika gresek ngambungi lho, Mak. Gresek ngambungi. Nang ndi? Endi yo? Ha dipun to? Endi? Gresek ngambungi. Wong gelemek ya. Nggih. Heeh, tepak ndang. Mak, aku tegawa. Cocok. Endi? Wong anu kan mau tak rekeni nggen. Ayo tak buru, Mak. Yo mama dhewe. Kuwi kena tau plastik iki. Nggih.
Mak juruke mau wis rego apa, Gong? Ya wis tapi cara-cara. Ora enek. Enak blender ning kono ta, Le? Blender kono ta, Nek? Hah? Blender kono enak. Arep ngerokok-rokok sik. Nasiku ya. Mangan apa to, Le? Kok keselak-selak iki? Buleng. Bulet. Sing buleng hari lho.